ya putra kang bangun miturut dumateng Rama kelawan ibu minangka dadya talining akrama. Purna dene ramiji yamanira risangat mojo temanten putri kang kinarya wujuding tirta suci kang cinarup sekar staman saking Bakara Kancana. Sekar kang nganggo arum dadya panunan mugi arum kuncara mangambar arum katresnanira temanten kekalih. Purnane gelar upacara adat panggih saluhuring pasangan temanten sampun binayong tumuju dhateng sasana rinengga anglolos punang curiga daya-daya temanten kekantenan asta ranteng-renteng aruntungan lumarap andodok hanura golir soto mandap metarangan Siogo hanya ketimarang papan palungguaning Kanjeng Rama ibuning temanten putri